Mister, Nuwun kula Kaisar. cicuanmu ning bojo saya. Pangestunipun Kaisar Harumpala. Sowan kula karis ing samikala. Syukur bejo saya. Iye. Yajin latih Bandung. Inggih. Selamat tekamu oning penwagung Kaisar Harumpala. Pangestunipun Romo. Kang Mas. Iya. Ya syukur bejo sewu yen kahananmu slamet tanpa lupita. Prayogane ngono ya, aku bakal rebutan karo minister ya. Iya Kang Mas. Nah, badul kabeh. Kula minister. Mula dudu dina pisanan siramu supaya ngadeg ning Pendowagung Kaisar. Iye. Mergo ana rembukan kudu ndak rampungake marang minister. Iye. Estunipun saderengipun kula sowan wonten ngarsa dalem Kaisar, Iya. saestu kula pritaken salebeting manah kula. Jalaran menika mboten dinten pisawanan nanging panjenengan mawantu-wantu nimbali ingkang abdi minister Badrul Ghafur ingkang supados sowan wonten ngarsa panjenengan menapa ingkang abdi gadhahi karepatan wonten ngarsa panjenengan. Minister Langput. Iye. Kepala aku nedha nrimo jaran Kaisar tansah ayem-ayem tentrem. Iye. Nanging rene aku krungu kabar Perkawis menapa? Kabar napa Kang Mas? saka tanah Jawa Yajin. Kabar Saka ingkang tanah sumebar saking Tanah tlatah Jawa, Tanah Jawa, Praja Kedhiri. Praja Kedhiri. Rene pun kakang Kaisar Harumpala durung kagungan garwa. Inggih, menika leres. Monggo bendempe nggonku jumeneng pangayoman Praja Salon Kudu amengku garwa prames. Nah, Iye. bener kowe minister. Mula aku bakal ngejowo Bupati calon sesembahanmu. Badhe Bupati calon sesembahan kula ingkang dipun kersakaken Putri ing Kedhiri kang sesilih Dewi Murniwati. Dewi Murniwati. Iye. Nek Pak. Kakang arep Ngejowo. Ngejowo. aku melu ya Kakang Harumpala. Yen kowe melu aku ning Ngejowo kuwi engko nglibeti lakuku Yajeng. Ora aku ora ngribeti kok, Kang. Lho sebabe ing antare Sailon tumeka ing Tanah Jawa kuwi adoh. Ya ora apa-apa to Kang Mas, nek adoh aku iso apa Bisa ngancani aku. Nyeh kanca. Ya tumrapmu ngono aku bakal ngupati calon Mbak Yumu Dewi Murniwati. Oh. Dados kersanipun Kaisar badhe tindak Ngejowo menika badhe nglamar Dewi Murniwati ngaten menapa? Karepmu ngono? Nggih, kula gimiran kumandhang ngantos dumugi wonten ing Sailon bilih Dewi Murniwati menika satuhu wanita ingkang sulistya ing warna kula kinten pantes manawi lenggah jajar kaliyan Kaisar Harumpala ngrenggani praja ing Sailon. Kula kabar kang tok tunggu pancen Dewi Murniwati sulistya ing warna bebasan widodari Ngijowantah.
Iya. Kula bakal ndak senggak ngalur minangka prameswari oning kerajaan Sailon. Kula sarujuk sanget menawi Kaisar Haruntala badhe ngejowo badhe nglamar Dewi Murniwati. Wah, syukur. Yen ngono, Minister. Lan kowe aja ngridhi laku, kowe tetep dumunung ning kerajaan Sailon ya. Aku tetep nang kerajaan Sailon, Mas. Melu njaga tentreming praja Sailon. Inggih, leres menapa ingkang dipun ngendikaken ingkang raka. Senajan penjandala menika wanita nanging penjandala menika salah satunggaling prajurit kekiyatane praja ing Sailon. Kowe kudu tanggung jawab njaga tentreming kerajaan Sailon ya, Jeng. Inggih. Ya wis Kang Mas, yen ngono aku tak jaga Tentreming kerajaan Sailon biyantu minister ya. Iya Kakang. Minister, Nuwun kula. kula aku bakal pasrah tentreming kerajaan Sailon. Ingkang dipun kersakaken perkawis tata tentreming Kerajaan Sailon. Sailon dipun pasrahaken dumateng kula. Ya iya rene aku bakal dados kewajiban kula. Jalaran kula bakal wakil dalem. bener. Kowe wong angka luring kerajaan Sailon. Inggih. Ora aku bakal ngejowo katentreming kerajaan Sailon tak pasrahke kowe sak utuhe. Inggih. Nanging wis manten Kaisar. Iya. Jaraning praja ing Sailon sawetawis penjandal jengkar saking kerajaan Sailon badhe ngajowo. Mongko wilanganipun dinten taun anggenipun penjandal badhe kundur menika durung bisa dintepanipun. Inggih, iya bener. ingkang menika mulih kula menika betane tida malih anggen kula jagi tentreming praja ing Sailon. Iya. Kula kedah ketang namung sak suwek kula kedah nyuwun kekancingan saking asalipun Kaisar Haruntala. Bener kowe. Bener kowe, Minister. Inggih. Minangka bukti yen panguwasa katentreming kerajaan Sailon pedang panguwasa bakal pasrahke. Mekaten kesanipun Iya. Kaisar Haruntala panguwas dalem sawetahipun dipun pasrahaken dumateng kula. Iki minangka bukti yen kowe tak pasrahi katentreming kerajaan Sailon. Oh iya, Lho, sedika. agi tampan. Iya. Wis Inggih. mongso borong diajeng tlatih banon lan kowe Minister. Iya. Aku bakal ngajowo bupati calon sesembahanmu Dewi Murniwati. Iya. Hati-hati Kang Mas. Iya. Kula tansah ndedonga wonten ngarsanipun Gusti Tatmoring Dat. Mugi-mugi menapa ingkang dados jangka janganipun Kaisar Haruntala saged kalaksana. Yo, bagus. Borong tentreming kerajaan Sailon. Sedika. Iya. Coba dene banget. Jaraning praja ing Sailon wekdal menika sapetahipun dados tanggel jawab kula. Dados isen-isening negari Sailon menika sampun dados panguwaos kula. Iso jaga tentreming Sailon. Inggih, kejawi para kawula ing negari Sailon ugi kula kepengin jagi kawilujenganipun Den Ayu Ratih Banon. Aku iso jaga dhewe kok. Ya, nggih kedah dipun jagi. Jalan penjalan menika namung wanita. Lah, wanita nek aku prajurit. Ngertos kula ngertos. Nanging napa to eleke? Nek sing jaga niku wong lanang. Lah aku ora tok jaga, aku wis dijaga karo Kang Mas Herudes. Herudes. Manggala yuda ing Sailon niku lho. Ayo. Jur Herudes niku kekuatane sepinten. Rak ya isih kuat kula. Ya kuat Herudes. Kowe Den Ayu Ratih Banon. ojo kurang ajar aku lho. Lho kurang ajar kula niku napa? Kula yo ngopo-ngopo kok kurang ajar. Lah kowe arep aneh-aneh aku? Lho kok ngerti?
Yo ngerti wae saka rupamu. Aku lupa kowe. Lah ya to. Sampeyan iku gemeske lho. Gemeske lho kuwi, wis kaya ngono kuwi. Oh, Wong kok nyempluk. eling. Lah wong untune wae kaya wis kaya kepura ngono kok. Niku rak untu. Heeh. Liyane untu kan nggih tese utuh to. Ora. Wis kira lho. Wis ana sing nyelongi lho. Den Ayu. Apa? Napa panjenengan niku krasa? Ora san demok-demok. Mek ditemok ora kelong. Ayo mah. Kula niku nganti tuane semene. Kula niku ra yo durung bojo to. Lah ya kuwi urusanmu urusanku kowe urung ndek bojo kok. Kula niku jane ngenteni tetes sing raos panjenengan ingkang katujuaken dhumateng kula. Tetes kaya banyu wae tetes. Tetes sing katresnan panjenengan dhumateng kula ngoten lho. Aku ra iso nek kon tresno karo kowe. Aku wis ndek katresnan dhewe. Mbok kula niku mantrateni disawang. Awegah. Lho, kok megah? Aku nateni wong liya wae aja aku sik tok trateni. Kula kepengin nrateni sampeyan. Awegah. Lah demak-demok. Nggih. Ora, Saila niku sakniki pun dadi panguwaos kula. aku ra gagas. Lho kok ora gagas? Lah ya Niku kuwi negara sampeyan ora gagas. Lah ya aku yo njaga kowe yo njaga ning aja kaya ngono aku. Kula kepengin jaga sampeyan. Ora iso wae njaga nek kok sik dijaga aku ki piye kowe iki. Sampeyan niku tak jaga tak tentremke. Wis Atine men tentrem seneng. ora Puas. puas. Iso puas ke kok. Semua sih. Lah wong kono paling pisane ambruk. Kok ngerti? Lah ya ngerti wae Weh. cara saka prejengan. Kula niku pun tuku obat. Obat apa? PPO. Obat pil kita. Nggih. Dipun. Apa? Ora, aku nek semene ora ya ora aku karo SNK Manismu angut jiwat agawe Mbok ora do aja nih. ruciteng galih apa Mbok Kang Iso. Sinetya ora sang demek-demek iki kok pikir. upama munduta rokmi kartaku tak turuti. Kowe nang kono wae rasane rene. Upama wong numpak prau lumampah tanpa welas ing mati ing jolo niti Mbok ora do aja nih. kunjing angin yong ing Iki to. pagu Ame ndi kowe? Kebacut gadhahi raos kali panjenengan. Lah kowe iki muni aran jaga negara kene. Ning kok kowe kuwi lho ora apik pengarep-arepmu lho. Lho, Kok mengarep karo aku. jar kula niku undu-unduhan kula napa? Aku ki padha wae ndoromu. Angge, Lah, supaya kene ora kok dadi kowe karo wani- sampeyan dadi aku. bojo kula. Emah, aku wis ndek katresnan dhewe, aku nek kon dadi bojomu, Mah. Manut, Emah. manut, manut. Ayo, ayo. Wah, kowe Hei, panjenengan menjeneng pengayoman ing Ceylon. Lah kok tumindak panjenengan kados ngaten? Tumindakku piye? Tumindakku piye? Panjenengan badhe
merwoso dateng Den Ayu Latih Banon. Latih Banon. Mergo aku tresno karo Latih Banon. Lah kowe tresnane aku ora tresno kon ngrepakne. Ya tresno. Ya mah. Mun kita tresnan kuwi. Yen ngaten panjenengan badhe wani dateng Kaisar Haruntala. Ha. Panjenengan menika dipun pasrahi jagi katentreman wonten ing Ceylon. Iya. Kok malah tumindak panjenengan kados mekaten menika pripun menika? Kaisar Haruntala wis pasrah sak putuhe. Jalaran pedang panguwasa lambang kajayan ing Ceylon dipasrahke marang aku. Tegese negara Ceylon sak utuhe dadi panguwasaku. Iya. Tumeh kowe dadi panguwasa, terus sak peneke dhewe ngono apa? Lah iya to. Ya ora iso kowe panguwasa iki apa kang dadi karepe kudu kelakon. Kula menika ugi jedering pengayoman wonten ing Ceylon. Yo karepmu. Kula ingkang boten trima menawi panjenengan. Yo nek kowe ora trima karo apa? Kowe arep apa? Ayo Des. Panjenengan badhe kula kendara. Wah. Mok dapurmu kok arep mendarat kalau wis terbadrul kapur. Sing kok kekuatan apa? Apa wis kandel kulitmu? Sobi dipun buktiaken. Wah, tenan kamu. Setan kowe. Erudes. Melayu kowe ora Banon. Mongko sesantene atiku. Aku rasa dari gaware ate Banon. Timo kok jagat kowe ate Banon. Erudes, pandem, pandem.